Pengalaman iki dialami ibuku lan pakdheku. Rikala semono ibuku kelas 5 SD lan pakdheku kelas 3 SMP. Waktu iku ing daerah ibuku ingon-ingon Rajakaya umume penduduk kono. Yaiku padha ngingu kebo. Awit kebo kuwi sing luwih rasa lan cocok dinggo megawe ing lemah jeblok. Beda karo sapi yen dinggo megawe ing lemah jeblok kurang rasa. Paling-paling yen kanggo garu utawa wong luku yen kesel banjur ndeprok gegupak. Kejaba iku ngingu kebo kuwi pegaweane luwih ngirit. Jalaran cukup dingon lan pakane ora susah ngarit suket. Cukup damen garing sing ditandu ing kandang. Saben wong kang ngingu kebo duwe rasa padha. Yaiku kebo duwe rasa tresna lan gemati marang sing ngingu. Mesthi wae sing ngingu uga gemati marang kebone. Gelise cerita, kebo uga gelem mbelani marang sing ngingu menawa sing ngingu kena ing bebaya. Mengkono sing ndak alami lan dibuktekake dening pakdheku. Gandeng wiwit isih timur ingon-ingone mbahku kuwi kebo. Mula pakdheku wiwit cilik wis biasa serawung lan ngaten-ateni kebo. Anggone angon lan guyang esuk sore. Pokoke nyerateni kebo kuwi pakdheku telaten lan gemati. Mula ora aneh yen kebone mbahku katon lemu, resik, uga ora ana tumane. Mbahku ngingu kebo loro lanang kabeh. Awit yen ora sepasang kanggo nyambut gawe ora kuat. Amarga sawahe mbahku klebu jembar. Kaya padatan, esuk kuwi pakdhe mesti nguyang kebone dhisik sadurunge menyang sekolah. Guyangan kebo ing desa kono ana pirang-pirang papan. Amarga kejaba sing duwe kebo akeh, kali-kali ing sakiwa tengene desa kono uga gedhe. Dadi senadyan sing ngingu kebo akeh, anggone guyang ora perlu antri. Esuk kuwi dina Jumuwah Legi, dina pasaran gedhe ing daerah mbahku. Sebab pasaran Legi kuwi kanggo pasaran Rajakaya. Dina kuwi pas tanggal 15 Jawa. Dadi mulane bunder ngleker. Sarto pas mangsa ketiga. Dadi mulane katon sampurno angratoni jagat wiwit sore tekan esuk. Gregah ngilir ngungak njaba padang banget. Ora sronto Pak De agi-agi ngetokake sepasang kebone arep diguyang. Kaya padatan kebo digiring menyang pangguyangan sing doe watara 200 meter arah kulon desa. Ing kali papan pangguyangan karo desane mung keletan rong kotak sawah ombo. Anggone nuju papan mau mlipir galengan gedhe ngiras kalen kanggo ngoncori sawah ing wetan desa. Tekan jaban desa, bulane isih dhuwur.
walang-walang lan kodok-kodok isih rame. Apa iki isih wengi? Ngono batine Pak D. Wah, yen ngono ndak guyange kalen pinggir desa wae. Wong banyune uga megung. Barengan karo kuwi ing dalan ngulon uga ing sapinggiring pangguyangan udakara 10 meter ana prapatan. Ing kono katon ana wedhus saka kulon nyuwara mbak-mbek. Padhe kumbatin. Wela ana maling wedhus sing konangan. Terus wedhuse mlayu dhewe. Tekan prapatan, wedhus mau minger ngalor isih karo mbak-mbek. Terus mlumpat ngetan mapakake dalan sing arep diliwati kebo mau. Lan wedhuse uga isih nyuwara mbak-mbek. Kebo loro sing dituntun Pak D ora gelem laku. Senadyan isih ana sapinggiring desa. Di sebelahi malah ndongong karo irunge nyengar-nyengir. Bareng tekan ngisor wit gori cilik, wedhus mau mandek mubeng-mubeng ing kono karo terus nyuwara mbak-mbek mbak-mbek. Terus ilang ganti swara Pak D kaget banget lan ngerti yen kuwi memedi. Arep bengok lan mlayu ora bisa mergo dengkelen. Sajake keboloro tanggap. Banjur mlayu mbledhek wedhus mau. Cat katon, cat ora. Dioyak playune tekan ngisor wit gori. Keboloro malah gudak-gudakan. Weduse dadi ora katon. Nanging suarane sing mbak-mbek malah keprungu saya seru. Suwe-suwe Pak D bisa bengok njaluk tulung sarosane. Keprungu bengoke Pak D, Mbah Darmo lan Mbah Sumar sing daleme sacedhake kono padha metu. Saperlu nanjeh ake ono kedadian opo. Tekan kono Pak D semaput banjur digotong menyang daleme Mbah Darmo. Dene si Mbah Sumar nuntun kebune digiring mulih. Bareng wis eling, Pak D banjur cerita kaya kang katulis ing dhuwur. Sedulur-sedulur sing krungu mung mantuk-mantuk. Dene Mbah Parto sing duwe sawah cedhake prapatan mau mung gregas-gleges karo ngendika. Wis biasa wae le, saben aku megawe ing sawah kono wedhus mau mesti ngetutake nggonku megawe. Aku ngerti yen kuwi memedi sebab apa ana wedhus seneng mbluwak-mbluwek ning leleran. Menawa yen wis jelas banjur ngilang. Sing ngetutake genti suarane. Ngono saben aku megawe. Malah sok-sok mlaku ing ngarepku barang. Mong menawa aku mangkel mergo njejeri aku banjur ndak seblak. Nanging aku ora tau crita marang sapa-sapa. Mengko ndak dipaido lan diarani jireh. Ngono ngendikane Pak D. Sing saiki ngasta perangkat ing kalurahan.